Sampeyan kangge yasinan iki. Lah sik. Lho, omonge meh anu. Isan minggu ngarep buka, Bu. Oh, Pak. Oh, Pak. Sini. Oh, sampeyan memang. Heeh. Tak kon. Ya, liwat sik. Kalau liwat sik aku. Luwe kok. Pantau. Oh, piye? Pak Yanto dhisik sok Jumat ngarep iki. Oh, ngono. Heeh. Dia berarti kapan, Mbak? Ya entake bulan 1. Besok ya? Heeh. Malam Jumat ngene. Pak Yanto. Pak Yanto iki Maisan. Saya main Pak Yanto Maisan. Heeh. Bener rada katek sih. Nyantai bukit. Iki mana ora? Enak. Enak. Lah yo mangan. Sing arek sendok. Nek iki ngono kok kene, Bu. Iki lho loro ya sendok iki. Ditak ae. Iki kurang, Bu. Ngono, Bu. Orang apa ya? Gak. Ora ra. Pak kuyae. Gak kuwi wis cukup iki wonge. Nanti, opak. Lah iya wis cukup iki. Kan dibagi wae go opak. Sitok. Orang genah. Gak cukup pisan. Dhewe ra oleh, kayak kemarin kan tak goreng to. Lah iya aku bukan ngomong itu, lah tak turu ada mau goreng. Ya jauh kurang kuwi, gue apa-apa. Wis cukup. Kari ae to kuwi. Wis. Wes. Bentar sampai. Wis to. Cukup to ya itu. Sampai dia. Pakai mbak sih. Balik maning kuwi. Balik mana sekolah. Kok balik mana? Balik mana nih? Apa yang mau nih? Wis teng kono teng. Beda padha ae. Tak tunjukne lho. Iki pada baik. Banyak kan oleh. Gak ngising kan. Enak. Enak. Biasanya Pak Sur. Dek ini masak supre ngarep mie ayam. Nyamu ayam gur dijaluk anune tok. Pangan mie tok. Oh. Ini apa? Apa ini? Wah, lagi opo iki? Balungane kayak bakso. Ora nek dagingnya bakso. Daging iki wah iki delon lho ngomong rangan telu bos. Bakso ratu yang doyan. Ya iki to bos. Piye. Resek ndak sih. Cok.
Yo dikai kresek itu bapak enten orang genah. Faiz kan dan Mbak Faiz nada dulu salah. Faiz nada. Apa suara? Kalau kadang yo ngono mencet kan kleru to. Aku iya kok. Yang ini dipencet bener to. dia mulai sapakane. Wis paham to kan. Mbak kemarin tidak mau to, Bu. Untuk menar. Oh, becek kita becek panar jawani sayang iki. Masa? Tapi kok mesti Itu gulanan nang kono lho, Mas. Ini becek dhewe ana. Baca Mas Edi tok. Ada ndok kono. Enggak kita sing dite sampean apa ayah. Yo to Apa to apa? Teh ya? Balungan neng. Wah, tak terin yo tak terne gelem njaluk we. Yo tak terne. Ini diguak elegan ngono kae. Ngono ae. Ngomongi ngene anu ngene. Kae diguwangi ngono kae iki. Lara nek wong anu ora diguwangi. Wae mbok peceli wae. Lah marah aku janda. ayahmu tak duwe lho. Tapi enggak enak yo. Lah yo mie. Harus sambel. Wah. Udah cek dong. Sambel. Ngapa gue ngak gue? Nah itu loh. Apa ya? Makan. Aku balik. Orang ngono lho, kene apa letak mulai kokono. Yo. Ono, woi. Ono ngarep. Mati ya. Ketemu kaya tak wong Madura ngono ya. Boleh, tak. Mamu ngono yang biling ini ya. Orang ya emang. Ndang delok-delok anu kono wong. Engko kono ditutupi kaca. Bayine tutupi kaca ora bingo. Ora kena hawa. Yo.
ngarep tukang tamu. Iya, ngono mbok demoke ra oleh. Tak gambar. Kon diwi, kok Tulungagung ya? Wah, enak ning kuwi lho jane karo. Hah? Lah niku kene kono go 13.000 kene bayar selawe. Aku iki ya. Aku enak sih bunder rasane. Tak utange. Nanti iki karo bodol kalau